khotimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khotimah. Sawijine ana ing papan kene sing tak enteni ora bakal teka ya sing tak enteni Surajaya ening maleme sura iki nanging kaya ngapa Surajaya ora bakal teka bapak jenengan tanggung jawab ana ing wulan sura iki sing tak goleki ya mung Surajaya. Ini le
Kowe iki ora sah goleki Surajaya. Amarga Surajaya saiki egek tapa ana ing Begawan Negara. Aja takon Surajaya dhisik ngono wae. Lah saiki kowe iki karepmu arep piye? Aku ki ora trima. Heeh. Nalika ana ing laladan Gunung Gedhe. Iya. Sawijine ana ing palagan kang wis sinekti kala wingi. Aku diidak-idak marang Surajaya. Nanging ing wengi iki tak goleki rono rene. Banjur eneng ngendi, Bapak? Lah aku wis ngomong. Mulane kowe iki saiki aja goleki Surajaya. Amarga saiki egek eneng kulon kono. Urung midun anggone tapa, ngono lho, Le. Tapa ya kena. Iya. Nanging tanggung jawab kudu sing tak enteni marang Surajaya. Aku ora trima yen ngilmune bapak bakal tak turunake Surajaya ana ing papan kene. Sing jenengane ana ing sak tengah-tengahe palagan kene. Ana ing kono aku wis kalah didak-idak ora trima aku. Ya saiki iki banjur karepmu arep piye? Hah? Kowe tetep arep ngurusi padepokan Gunung Sari, heeh. Aku tetep arep ngurusi padepokan Gunung Sari. Iya. Ning arep siji Surajaya kudu tak temokke ana ing palagan kene. Iki karepku ya tak turunke marang kowe. Ananging saiki Surajaya iki mu ya digoleki. Nak ning golek ora trima kok arep badepi. Apa ya dadi gedah, ha? Dadi gedah ana ing papan kene, ha? Nek gugu bapak aja tak batu. Aku gugu bapak. Iya. Nanging sawijine ana ing papan kene kudu tak goleki. Surajaya. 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 Suranata, ana apa ket mau kowe rame-rame wae? Aku minangka garwane Surajaya. Sekarwangi. Ana apa Suranata? Aja ngingkari janji kowe arep melu-melu marang garwamu. Aku ora arep melu-melu, nanging ket mau aku ngrungokne ning padepokan rasane ora ana jenjeme blas. Kowe arep perlu apa marang goleki garwaku, Suranata? Anggone garwamu Surajaya ana ing kene padepokane Gunung Sari. Nanging ana ngendi garwamu Surajaya bakal tak idak-idak eneng kene. Rama mawis ngendika, garwaku isih tapa ana petilasan Kebo Kanigara. Ditemokke kudu saiki. Ora bisa. Garwaku sakwene 3 dina isih mertapa ana kono. Yen sampean ora Ya bener, Sekarwangi. Sing tak enteni yang namung garwamu kuwi. Garwamu kang pideksa, kang gedhe dhuwur tunggal kuloro ya mung Suranata karo Surajaya. Nanging piye dina iki ora iso teka. yen kowe tetep nekat goleki garwaku, aku ya iso minangka wakil garwaku. Saiki karepmu piye? Kowe nantang karo aku. Wedok ora apa-apa. Kowe nantang karo aku. Kowe nantang karo aku. Aja padudan, Senadyan aku wong wedok, aku ya duwe kasekten. Padepokan Gunung Sari ora ana sing ora sekti. Saiki banjur kowe arep kepiye? Ya bener. Delondong-delondonganmu sing jenenge Surajaya pancen sekti anggone gegladen. Nanging ora sudi yen Sekarwangi mesti tetep kalah marang aku. Kowe arep nyoba kasektenku? Kowe arep nyoba? Sapa sing tak wedeni? Maju kene Suranata. Wedokan apa sing tak wedeni Sekarwangi? Ora bisa. Lawanan aku yen kowe pancen ingin karo garwaku. Sing tak wedeni ya omong apa? Wong apa sing tak wedeni? Ayo, Sing tak wedeni apa? ra iso. Lereng bayi. Kula ora trima Rama. Yen garwa kula diusek-usek wae karo Suranata. Aku tetep goleki Suranata. Garwamu kudu tak temokke neng kene.
goleki nanging apa kasektenmu bolo-bolomu aku ra wedi. Kowe aja tengik-tengik Suranata. Anakku Sekarwangi tak kandhani. Suranata kan wis ngomong. Kowe yo duwe kasekten, coba kasektenmu lak ndang tokno. Aku yo Ngono duwe lho Sekarwangi. Aku duwe pangewang-ewang. Kowe aja sembrono karo aku. Pangewang-ewangmu apa? Wong wedok kaya kowe garwane Surajaya. Ya wis ngerti, Surajaya pangewang-ewange kok ngopo? Tokno kabeh pangewang-ewangmu. Ora pangewang-ewangku sing karan Ginawa kembar. Metuwa, metuwa, metuwa. Sing tak enteni ya iki. Banjur apa? Sing tak enteni ana ing palagan kene. Aku ora wedi, Sekarwangi tak babat ndase. Ya gur kaya ngene iki. Dudono kasektenmu Ginawa kembar pangewang-ewangku. Ya gur kaya ngene ora bakal wedi Suranata. Tenono dhisik Suranata. Sekarwangi. Gemblung. Ya gur kaya ngene iki pangandel-andelmu ana ing wengi iki. Sekarwangi ya gur kaya ngene. Thank you.
minggir, minggir. Ya mung kaya ngene iki Sekarwangi. Aja kakean gemblung dhisik Suranata. Entenono. Ya gur kaya ngene iki sing jenenge Denawa Kembar ora bakal anggonku wedi gigrek ana ing papan kene. Deloken. Ya gur kaya ngene iki bakal tak teki. Entenono. Ora wedi aku. Ora bakal wedi. Yen tanding-tanding Denawa Kembar sing tak wedeni ya mung apa? Banjur kowe ketoke wanara kaya ngene. Ora ana apa-apa. Ora bakal gigrek nanging sawijine ingon-ingonku ana ing Gunung Gedhe ya bakal tak kokke, tak idak-idak, tak pangan dasmu kabeh. Bakal sawijine iki ana ing sak tengah-tengah balagan ini tokke kabeh Denawa Kembar babat dase idak-idak dase ayo dinai ayo dinai bareng sawijine Denawa Kembar iki aja nganti gigrek anggone entek-entekan ana ing kene bakal ditumpes ana ing kene. Jur piye pangan gaglak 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 dase. Kasektene Singa Barong ora bakal gigrek ana ing balagan kene. Sekarwangi ya kaya mengkene. Kowe trimo kalah apa kowe arep bacutke? Ya wis Suranata, yen pancen engko suwe-suwe dadi kaya mengkene, aku pancen tak akoni aku iso kalah. Sesuk yen garwaku wis rampung anggone mertapa, kowe kabeh kuwi bakal diwales karo garwaku. Tak enteni ana ing balagan sesuk. Ana ing Cukilan Semarang. Tak enteni ana ing Padepokan kono ing wengi esuk bakal sing jenenge Surajaya. Dina iki bakal tak goleki nyatane bakal ora ketemu. Ana ing petilasan ora ketemu. Ana ing kono ora ketemu. Nanging dina iki tetep kalah kowe. Ya Suranata. Sesuk yen garwaku rampung anggone mertapa, kowe kabeh bakal diwales. Singa Barong ing wengi iki kowe bali papanmu ana ing Gunung Gedhe sing digoleki Surajaya ora bakal ketemu
Nanging piye sesuk dinteni ana ing Cukilan Regunung Tengaran Semarang. Ana ing palagan tengah-tengah kono dinteki sing jenenge Surajaya. Dan saiki Bali kabeh para wanara Bali kabeh ana ing papanmu. Iki arep dirambungi nganggo awake dhewe apa kowe jen duwe sing jenenge para siswa-siswa. Sejatine aku ora trima Suranata. Nanging aku ngakoni, yen aku pancen ora iso dhewe tanpa garwaku nglawan marang kowe. Kowe pancen licik Suranata. Kowe pancen licik. Ya wis ngerti aku ki licik. Aku arep nyebadani ana ing padepokan Gunung Sari, nanging kakangku dhewe Surajaya. Apa meneh sing arep tak tanding kene tak deloki saiki. Kowe aja terus gemblungan Suranata. Aku isih duwe glondong-glondong kuwarok. Bakal tak tokke ing bumi iki. Metu. Para glondong-glondong. Ya ora ngerti dhewe. Tor ya ora rampung iki ana ing palagan kene. Sekar Wangi. Pancen bangsat kowe nek wengi iki. Sekar Wangi bangsat. Piye? Gur kaya ngono ki Sekar Wangi. Gur kaya ngono kuwi. Kowe ora ngerti wae Suranata. Kowe ora ngerti. Kowe ya iso ora? Kowe apa bisa kowe? Munekke pecet nglakokke pecet sing suarane nganti kaya pecet kaya ngene. Iso? Iso kowe? Aku malah ngungkuri mercon. Paribasane suarane kaya bledek mangampar-ngampar. Bledek mangampar-ampar kena listrik. Kaya ngapa? Tak deloki, rungokno kupingmu, meleko matamu. Jur piye? Iki ora ana rambunge yen para delondong-delondongan ora bakal metu. Apa wis sambung sawijine ana ing papan kene? Ya, kabeh glondong-glondong do metu. Dudurna kabeh dayanmu. Para delondong-delondongane warok sawijine ana ing papan kene. Ayo, do metu kabeh. Duduh kok kasekatmu kabeh nglawan Suranata. Aku ngenteni tak delok ana ing sak tengah-tengah mburi padepokan ini.
Diampar Sekarwangi, aku ora bakal kalah karo kowe. Pancen dina iki Sekarwangi. Suranata. Ya beneng para dlondong-dlondonganmu ora ngapusi. Dlondong-dlondongku sakmene kae banjur ngarepe. Saiki yen kowe ora percaya, delok kabeh dlondong-dlondongku iki. Ya bener dlondong-dlondongane matane panting pencorot. Nanging otot kawat balunge cilik-cilik ora apa-apa. Jawa kan gemblung. Saiki delok dhisik. Delok wae. Bolong kiprah, yo. Wah, eh, oh, eh, wah, eh, wah, eh, wah, eh, oh. Yudo lawan ojo rai sino. Hey, wah, eh, Pasto kusakan ojo kiai sapan diman trapan perang ukur singo barong ala si
Yo ibarke dirani angkat tangane sopo ayo tangane uga keco
Luku batok ila sirama menyang solo lele payung montok mak jengkit lolo lobak wong mati ora obat obah mateni bocah yen urip golek duit ayo. Luku batok elo Dirama menyang sola Lai payung utuh Jendit lolo lobak Wong mati ora obak Nuka ngeden ribut Kaya nyuret golek
Dono Pangeran Soti Laksono Allah ya Allah Bapak Dono Pangeran Soti Laksono Allah ya Allah Pangeran paring sandang paring pangan paring welas kawulane Bapak Tono Pangeran Sundi Laksmaya Bapak Tono Pangeran Sundi Laksmaya Pangeran paring sandang paring pangan paring tingkah kelawane Ayo. Ayo. Tati. Bersama Agung Sam untuk Anda. Bareng yo Ciro Lupan hey. Ayo kita joget semuanya bersama Agung Sam para penonton